bener-bener diwangi. Ya, merah kaki deh. Waduh. Ini kena sakit aku. Hop. Hop. Hei, Cumrut tenanane. Apa? Lagi kancaku mbok keneki. Curut dicurut. Iki. Gara-gara sembajang ya. Apa mau durut-durut? Ora Mas Gon. Saiki korenge mbok saiki yo. Kene gak sempet bola. Bola make aku. Kau akeh kowe kene. Tak kandakno. Aku bolaku. Apa? Kepala. Kowe kenal. Kowe kira tau Janjane ora kenal. Ora kenal kira roh kowe. Nek bapak ora iki. Sopo? Jarmi. Hei, kowe ora wong. Eh, Kowe ora wong. Kowe muni apa? Jarmi. Ontong iku dhewe dulur kandung. Dulur kandung. Dulur kandung yo lek amune cok. Kok ngene ae. Iki mang sama. Yo ndelok. Kelike dolan ning kono dolan nyangoni matane suwe. Lah kowe nyangoni. Sama. Kowe. Lah, Ayo rek. ora. Ora nyangoni dengan. Gak apa-apa dia diutang aku dikai yo. Lho, Diutang apa gede ngene diutang apa? Diutang apa? Ora tak dono. Kowe hitung. Datang ngalah. Kowe biayane iki le. Sawangane. Usai. Betul. Iki bae wangi ora. Yo. Jelas nek wong mata. lah kok iso? Ayo. Dikono apa? Aku sik jajak sego pecel. Kowe jajan utang emang. Bensinku kene berapa yo tak akeh. Bensin Wong ora kenal kowe. lho kene berapa aku. Gak kenal kowe. Aku. Bakso apa? Watang ora. Ayam ora. Asem. Baik, etan desa. Aduh lho, dikai duit di karapan. Matur nuwun. Karo asistene. Kon sauro pengaki. Aku ora duit asli ta Mas. Hei. Ora. Lu sampean peringatan 500 wong sampeyan iki sampean senajan ora wis tak dongakno. Dongano. Wong benjang sampean dados malih. Wong panjang wis wae.
Idoni bos. Jane iki. Idoni. Aduh. Wala iki kurang terima sing aki. Sing aki. Perang sing apik, sautone sing apik. Gak desa mburi gilirane ketoprak iki. Ora nanggap kene. Nanggap di. Nanggap iku lho kalau. Gila. Ora trimo. Iya. Ora yo Bu getenan yo Bu. Ora. Lah. Mbak Cicek kene. Ora sampe kono. Getenan. Tahun ini. Apa lagi? Wong delok ning arep ora isin. Kowe ora isin. Isin apa nek main kosong kita utang
Iki lho jane gak terima piye. Jane gak terima piye. Karena iki kok blok-blok. Yes. Cukup. Bulura kaya aku kunci dia aku. Kon moro kae ciu kuwi tok. Kon moro. Hei, kok sik apa-apa.
Mbah. Engko iki ke medhun tetep kakek saweran sak duwe apa ndek didono putune malah. Duwene apa? Duwe gelang karo kalung tok. Ya dikene kowe. Apa dibodoni? Wajare iki gedang. Kalau kok jalukane Mbak Intan karo Mas Bambang sing mengarep. Sapa? Ah, nek kok pengarep. Waktu lo. Iya. Mas sampe bunuh diri ta apa kowe? Kaget, gak salto. Gak salto, kaget. Kowe becike bali, aja mbok terus kanggo nang lamar.
Pengen ngerti. Bagus. Nggih. Kowe tak ibaratke bocah cilik ngisore. Prandre sing besar cilike. Ceklek balunge. Dene apa? Kowe ninggalake palagan. Apa iku watak wong lanang? Apa watak prajurit? Ordanono. Aku ninggal balagan wis kalah karo kowe ora. Nanging ambil keping sepet minangka kanggo mbuktekke kelompokku sing Oh, jenenge ucap. Nek panjenengan wateng satria yo. Iya. Tutu biasa. Ayo. Trobol semua. Ayo, tuan trobol ke gua. Trobol. Asem mana kowe? Lho kowe ndek mamula karo aku seri perkara apa? Anjen aku geting karo kowe. Geting yo geting. Ana perkara dirembuk iki agek iki lipur karo Mas Iki Bambang. perkara gede. Perkara yo perkara engko dirembuk ning ngisor. Ora iso. Iki agek nglipur karo Mas Bambang sak bojo. Kowe roh perkarane ta ora? Lah, Perkarane jajan metu kok sing duwe gawe. ngene ya. Aku kerombongan. Lah kok maju tas. Sing adek sapa? Kowe. Ora. Sapa? Bojoku. Malah Padha. jajan mlebu tas kabeh. Perkara tetep perkara. Sing diarani kerimian dadi grojokan, grojokan dadi genawan. Jagung perkarane. Tanggung perkarane. Purwodadi. Adoh. Kotane. Arek kene ra adoh. Yo, ngat. Ye. Ayo. Ho. Ho. Apen bisa rogong gunakna ponco ndriya. Lekno mripatem jereng kupingem. Dina iki nek membo wong loro rukun manggendel dadi siji, umpama kowe sing membo aku sing bagian digron. Waspadakno. Yen ketok kompake. Waspadakno kon membok ra sing gak. Dadi kewan galak apa ora ana kewan galak iku? Ngaprok nyasuk. Ora ana kewan galak iku apa, Macan ora medeni. Ora macan. Apa? Kala jengking. Oh, ya kala jengking nyokot. Kok Tau nyokot bojoku kiwa tengen abok budi. iku ora abok. Macan jangan bayar. Balah kuwet. Minggu langsung mlebu. Bareng kowe presi. Depresi kene suaraku ke morak-marik kentekan napas. Ongko Kowe iso. kowe sing dadi swara, aku sing membo. Pemanasan. Oke. Hei, madhep rene agen roh. Ya udah tegur. Basa angin nak watu ya angin patake piye cah. Baleni. Sing apik Iki yang ini dirumpukno. Kaya aku ngono lho.
kok malah melok ndelok aku tambahi patak mati kowe. Sing ndelok iki ndagake kok bar ngaleh wayang. Kok asam kowe dhewe diancuk iku. Gawe malah ora tenanan. Sing apik? Sing keras. Sing keras. Macam ini langsung kalem ngono lho. Ya ampun tenan kowe. Tak kembali kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa ora sambung guru. Wong Jawa ya semelah. Nek saiki sume Islam ya a'udzu billahi minasyaitonir Islam, wong Jawa semelah le. Bismillahirrahmanirrahim. Sira aja kagum aja kaget tak tibane wis kena pati sepok kena rasa gondo saya. Aku bakal nemboh. Patene aja kok malah melok ndelok bae kan. Kene membo kok malah ngopo melok ndelok patak piye. Bature kok mentolong buju. Aku kudu buye tak ampet asam ora isin ngene iki. Lah lho, besanku, Mbak Ayuku tema melok delok ngono masalah guyu tema. Yo. Urung sehat, urung bar lampu mati. Dawa bar lagi mati lampu. Tulikat-tulikem tungkap pengobumi mikem-kem bungkem saking kersane Allah. Pateni ah. Kan ora kompak kok cah. Lali doak ngantek. Plus. Aku rong toko jero, Mas. Kok nek toko jero agak makan. Plus. Iya ta. Pateni plus. Dakane lak jene njobek lampu lurus. Iya. Wah, mati gue lho kula digebuki ngene pole ora mati patake ne cah. Digebuki bater lho. Matuwe cah. Lah iki apa ndase sing ngasihke. Kalau wong aku mbok bodoni. Mateni piye lho kene tangan lho ora apa-apa. Iku atos. Ora atos. Ana pakune cok. Ora tau tanggap. Waktu wadah tali goci piye? Hah? Wadah tali goci. Apa-apa calinang kok. Dinggo, sing tenanan. Main ning kene kudune sing tenanan. Oh. Enggak. Masuk. Langsung.
Suarane iki gedhi kene cilik. Kowe sih suara cilik le. Ajeng rono. Hup. Kita kowe. Kayak asu tenan. Ya, apa tenan? Siap, lut karo kene. Aja tenanan iki ndak-ndakan. Oh, goblok. Sing lagi sawer, jare mbok kono manake sing rene. Iya. Ya senene. Tak siane sik. Yo. Cek lu. Yo, selamat malam dan selamat berjumpa. Malam ini di Desa Pelantungan akan kedatangan artis multitalenta. Tidak asing lagi, inilah dia, Anjing. Asli dari Korea. Dan ini manusia purba asli dari luar negeri, London. Wajifo Lilifu Cica Lilifu. Pingo garing simpong. Lagu Cina wong Pelantungan gak mudeng. Lagu Jawa urung siang guyu terus kowe. Aku kudu guyu tampet gamen. Nah kowe. Lagu Jawa wong kene apal kenangan wong Kawak. Foni mabosinya. Siap. Foni mabosinya. Trialago Trinogo Sari. Riwul jenang katul. Dolan awan-awan delok nganten-ten. Ditenono besok gede dadi apa? Podempol lembako nambako seger. Kero era kowe iki dadi kodhok. Kalau kowe diceluk Mbah Nah, kowe engko nek rono sawerane do didum. Cocok ora? Cocok. Kengko yo njaluk saweran, Le. Gak njaluk cah iki yo. Apik berarti ndek rene nek ngono. Ki njuk lagu apa iki? Ora roh. Tengok-tengok iki ra njaluk. Rono lagune dikenang masa lalu, ben rame penontonnya do marani manah. Kok kene tak dono. Siap kok kene lho, kok diatur wong angel cah. Siap. Kalem-kalem tak cekeli ora nek tiba. Lho. Ora sithik. Ayo Rono. Siap. Dayuwe teko. Gelarno kloso. Kelasane jeblong. Ditambal gemblong. Gemblonge mambu. Pakakno asu.
Kenjuk saweran kok ora? Yakin? Kenjuk saweran kok ora? Ora. 50 lho. Hah? Ngobah. Oh iya nek sithik gelem saiki. Wis saiki. Wah, lho ngene. Oh ya kandhanane. Aja ganduli tanganku. Tanganku aja ganduli. Ali-aline ilang, ali-aline ilang. Ya nah. Modar aku ali-ali. Lho, iya ali katut. Ali-aline katut, Cok. Lah babah ali-aline. Ali-aline kekunus. Nek lima. Lho nek 5.000 gelang. Bocane goblok iki. Nek iki mau. Iki lho, ya. Mbah. Goblok saiki kok. Lho 2.000 gelang. Kowe wis oleh iku ya wis. Matur nuwun warga Plantungan uga Ibu Lurah, mbok menawi kanca rewang kirang sopan kirang mengernani panggalih panjenengan. Kuwul nuwun pangapunten jenengan kula dongak-dongake panjang yesa. Amin Allahumma. Kita kowe donga, Cuk. Aku koyo karek kowe duwe. Yo karek kowe, Mbah. Mbah. Pak TK yo gak iso. Pak TK. Alah. Ndongan oleh tak warai le sing apik dige dhuwit ora. Mbah, tak warai, Mbah. Aku muga-muga sukses oleh sekolah, Mbah. Ra iso. Iki kaya cacatku, kaya cacatku. Mbah, arang-arang tak tuntun, Mbah. Ra iso. Mbah. Mbah, Mbah. matur suwun. Sun. Aku pun disawer, Aku pun disawer. tapi mbok iko 100 ah, Mbah. Mbah. Matur suwun. Ayo Di, ayo Di, ayo Di. Ayo di, ayo di, ayo joget ya, ayo, Dia gayang tenan ya dia. Iya, wong iki kok gayange ngene ana apa ya, Jan? Kiki gak roh piye Di. Wong ramene ngene mosok ora roh. Iki ngono ana ketoprak. Ketoprake Trimanggala Budaya. Saka Turirejo Jepon Blora lho Di. Bos ae Jan. Loh, iki kene urung perkenalan lho, Jan. Ya, neng ini aku tak perkenalan cek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Bu, kebangaken nami kula Karjo. Di, aku yo elok kenalan Adi. Aku yo elok kenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, nek tetep nami kula Karjan. Kula niki asli ingon-ingonane Bapak Sukono Ciplis. Ayo dirasa kesuwen, dan delok kebiare Trimanggala Budaya.